Nah, tiang-tiang muka safah saged. Wong-wong nakal nggih ana indikasi ini iku sing disebut Quran ta'rifuhum bisimahum ketok kabeh. Mulane nggone surat Rahman disebut yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi napa wal aqdan. Dadi wong sing dosa-dosa kok raine ketara, gambar mesum, gambar buta. Lah hal begini ini yang sekarang oleh ahli mukasafah dititeni. Mulane wali-wali ku roh, nak wali tenan, irai gendo, rai saleh roh tenan. Mergo marisi ilmu mukasafah Allah. Wong kena didelok kok baduke. Yene si mahum fi wujuhihim min asaris. Mulane zaman cerita-cerita tentang NU zaman panjenengane Mbah Karim Lirboyo yen wonten mubalek terkenal. Diundang Lirboyo. Iku Mbah Karim nemu kiai-kiai sing wali mubalek ngono kok mbok undang. Bathuke ono gambare Palu Arit. Habis suatu saat tenan jebule dekne ku pro PKI to. Nah, tiang-tiang mukasafah saged. Wae hasil neraka iku ruwet-ruwet gambarane. Misale mangane yo ngombe dikebani Pak. Tapi corong tasawuf iku ora penting kabeh. Yang jelas neraka mari lara mergo simbol sangka ora diridani pangeran. Swarga mari hebat mergo simbol iku diridani pangeran. Liyane ora penting. Ya sesuatu yang sudah tidak diridani pangeran wis mari lara kabeh. Ini ku angkala wajahima wa ta'amad khusati wa adzaban apa? Halimah nggih. Lan sampeyan balik teng ilmu tasawuf. Kula bolak-balik matur ya. Semua bentuk penggambaran Tuhan tentang neraka itu menyakitkan. Sesakit-sakitnya neraka itu masih sakit karena itu bentuk wujudnya suhtuwah. Bentuk ngono iku ora diridani apa. Lah swarga saenak-enake swarga sing mari enak tenan iku bukti iku simbol ridha Allah. Simbol nak ning swarga berarti diridani apa. Niku tok. Mergo nak penyiksaan fisik iku iso ilang mbek fisik. Nggih gampang to nggih. Sampeyan disileti lara, dikethoki lara, mergo sampeyan waras. Sekali sampeyan dibius, diodel-odel ya ora kros. Nggih mboten. Artinya penyiksaan fisik e diodel-odel wetengem lara ora nak mergo krasa sadar lara. Sekali dibius ya ilang lara. Mulane sampean kudu sadar, Allah iku luwih bijak timbang manusa. Allah nggambarno siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina aku Allah iku gawe siksa ning ahli nar. Artinya keputusan Allah nyiksa kuwe lho sing mari lara. Kok Allah pangeranem kok gedengku kuwe. Lah swarga mari enak ya mergo ridane Allah. Paham ini kowe eling-eling niki penting. Mergo nak sampean nganti terjebak perkara fisik. Ini wow, saniki banyak pakar-pakar sing ngungkit-ngungkit perkara neraka piye kondisine. Sampeyan dadi Mu'tazilah. Mu'tazilah cerdas ra karuan. Nganti saiki Mu'tazilah berpendapat neraka mbek swarga ora ngono. Kedalile jare Quran kan sike diodel-odel wetengem lara ra nak mergo krasa sadar lara. Sekali dibisu ilang lara. Mulane sampean kudu sadar, Allah luwih bijak timbang manusa. Allah nggambarno siksa-siksa neraka mari lara iku perkarane ora kok perkara siksane. Innaladaina gak mungkin barang luwih gedhe kok ning barang sing luwih cilik. Di swarga tok arduha samawati napa? Wal ard. Ana saiki ana didakok endi? Ana ulama jawab pokoke nang wis ana mbok ning ndi. Lah ya ning ndi jenenge sik donya, padahal swarga jare ambane sak do. Lah Mu'tazilah sik ngotot ora ana swarga. Lah ahli sunah kok sampean pokoke dari. Pokoke wis ana. Dalile Nabi Adam. Sampeyan nak ngaji ning kitab tauhid kisah Adam. Kok Adam ditokno ke swarga. Berarti swarga ora wis ana. Jare Mu'tazilah oh iku swarga ora arti swarga sing sok ben gawe swarga kebon ngono. Oh lah nek cara Ki Hamid Bedawi Lasem. Aja geman anak kuliah no IAIN kok dadi salat dadi raso. Goni IAIN ono jurusan filsafat, ono jurusan perbandingan mas. Jadi artinya akidah sing dhisik ini diubak-ubak akhirnya bapaknya pusing. Pusing-pusingnya dhewe terus ngaramno anake kuliah campur ada duit ada filsafatan. Sing entekno duit filsafatan. Mereka agama ngoten niku, agama mbok soal mbek akal iku ora ono bare. Nggih. Lah ini kados media kum, kula tak cerita nyata.
Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata napa fil Quran. Agama iku mulai dhisik iku nglahirno kontroversi. Jadi ora Gus Dur tok sing kontroversi. Agama mulai lahir iku sing gawa kontroversi. Ketika Nabi Muhammad cerita ning neraka iku ana sajaratus sakum. Innaha sajaratus sakum. Ning neraka iku ana wit jare Abu Jahal pengen alih Muhammad oleh Dian. Ndekne cerita-ceritane dhewe jare neraka panase pitung panase donya. Lah ana wit ora mati dadi angus. Jare panase ngono kok ana wit. Malane jare Quran wasajaratal mal'unata fil Quran. Wit iku dadi fitnah. Jadi semua informasi agama itu dadi fitnah. Mergo nek ana wit, lha terus wite iku ning ndi? Wong panase ngono kok ana wit. Iku waktu galenge. Wong ning neraka wis disuwiksa. Nganggo guweni pitung tikelan panase geni donya. Cara teori medis, ya mesti wis hancur lebur. Wis ora iso ngrasakno to. Wong kobong ning pasar Klender wis ora iso ngrasakno apa-apa, menawa wis kobong tek agama mau urusane iman. Iku anggere mbok rasionale ora karu-karuan. Wong pepes panase ngono wis modar-dar wis. Gak ngara iso ngrasa rasa. Mulane pada akhirnya agama puncak alime wong sebenarnya muni wallahu alam. Sekaya Imam Suyuti, Imam yang kekakuati nafsir alif lamin ya Allah a'lamu bimuradi bidzalik. Puncak agama frustasi. Loh sama tak cerita ini pun permainan ilmu kelas tinggi. Puncak agama pada akhirnya subhanaka la ilma lana illa ma'alam. Puncak agama itu akhirnya mbok ora roh. Sama tak cerita nih, malaikat itu rak pol-polan parek mbek pengiran. Wong jarine malaikat wong paling parek. Iku wae janggal mbek keputusane Allah. Ketika Allah di keputusan ini jailun fil ardi napa? Khalifah. Aku iku gawe pengganti ning bumi sing rupa manusa. Iku pertama reaksine malaikat sepundi. Dianggap keputusan sing kontroversi. Sian. Mulane malaikat yo protes, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa asfikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Gusti, jadi reputasi ini tukang mengalirkan darah. Malaikat bener, manusa mulai zaman pertama Qabil Habil. Generasi pertama paten binatan mboten. Qabil mateni negara paling demokrasi paling modern kados Amerika, penggaweane nggih ngebom teng Irak ya wong mau tamati bolak-balik. Wong paling modern penggaweane jebule enggak jauh-jauh dari masalah darah. Wong soleh-soleh atas nama soleh ya do ngebom bunuh diri ya enggak jauh-jauh dari waes ikut di timah. Sing soleh sing ora soleh pokoknya ya enggak jauh-jauh dari waes ikut timah. Bahwa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Padha-padha khalifah layak kula Gusti. Penggaweane maca tas. Nyatane jawabane pangeran ora nerangno, mergo ngene-ngene ora. Jawabe pangeran enak. Ini alam malah tak lamun. Kowe ora apa. Artinya pangeran lara jawab. Berarti nak ana agama gak masuk akal ora perlu dijawab. Pangeran dhewe sing di donya ora jawab kok. Kok kowe mela-mela jawab, kowe trimo kiai ngene paling banter. Pangeran ora jawab, jek kowe napa? Lah ora tak jawab wong ora iman. Apa nak jawab tambah iman? Soalnya jawaban tambah bulat. Lah nyatane tenan. Iku nak cerita versi Imam Nawawi, Mbah Syekh Nawawi sing aran Tafsir Munir. Mbok tenan mbok ora iki Syekh Nawawi. Nak wau tenan ana Qur'ane. Nah iki sing versi Syekh Nawawi. Yes, yang tadi bener, artinya akurat ada Qur'annya. Yang ini versi Syekh Nawawi. Syekh Nawawi Banten sing aran Tafsir Nawawi iku duwe versi terusane cerita ngene. Sesuai pengenan akhirnya nerangno. Iki versi Syekh Nawawi. Nggih keng ini lho, manusia itu duwe sahabat, ana selingkuh, zina, gento, barang perkarane mangan. Lah kowe saleh ora tau maksiat, ora tau selingkuh, perkarane iki takdir dadi makhluk sing ora mangan. Apa hubungane Gusti? Ya hubungane ngene lho, gara-gara mangan di nafsu. Jadi manusia tak takdir di nafsu mergo mangan. Jajal saleh sudah ngalek mangan digaging terus nek ora kawang Arab, TKW akeh sing hamil. Jajal gendo kaya apa ora mangan seminggu, selingkuh ta ora? Wong mentale gento, gak mangan seminggu, kira-kira selingkuh ta ora? Mboten to? Soleh sudah langit, mangan daging, kumpul rumondo ora gawat. Wahai malaikat nantang, Harut Marut. Mulane satu-satunya malaikat sing dianggap elek, malaikat Harut
marun. Nantang. Ya ampun Gusti, kula kei nafsu. Ya tak jajal dikei nafsu. Warang dikei nafsu didono ning bumi. Lho iku roh wong wedok adus langsung selingkuh. Terus jare pangeran, manusa iku jek apik, zina ngenteni roh bolak-balik lagi zina. Kowe roh pisan wis. Lah artine ngene, kabeh iku ora asal-usule. Manusa digawe birahi mergo pangeran nektir doyan mangan. Dadi birahi mau hukum akibat sangka doyan mangan. Lah malaikat sok suci iku ora perkara suci, pancen ora mangan. Tugasnya maca tasbih mesti lha mau kula bangno Guwenthawa Sundul Langit agak mangan seminggu kira-kira zina ta ora ya molat-molat lha iku sing dimaksud pangeran ini aklamu malah tak lamun ki ora apa-apa iku sono hitung-hitungane ngono bareng dikei nafsu tenan pertama rong wedok langsung selingkuh lha kok ngono ae gletek lah padha kowe saiki ra korupsi saiki yo dipikir sing ngene kabeh ora tau korupsi dana APBD to. Perkarane saleh apa perkara ora duwe kesempatan? Ora duwe kesempatan. Sing jamin sapa? Nek sampean jabat ora korup. Padha malaikat ora zina mergo ora duwe nafsu. Kowe saiki ra korupsi mergo ora duwe jajal ke jabat. Ora ini urung rai saleh. Gak ora rasane dewi. Iku pentingnya berpikir secara level awal, level sani. Mulane jari Imam Ghazali ulama-ulama sak top-tope menungso. Kalau bolak-balik nang ngaji teng Jogja niku bolak-balik matur. Sak top-tope menungso berpikir level kedua. Sing duwe level Allah pertama mu Allah tok. Mulane Allah senengane bangga ning Quran ambek level awal. Mulane Allah seneng wa huwallazi yabda'ul khalqa awwala khalqin mu'id. Jadi kabeh sing ning donya iki ilmu kelas berat rumane. Kabeh sing ning donya iku level kedua, ketiga, keempat. Level awal namung kagungane Allah. Manusa duwe nafsu de birahi mergo ditakdir doyan mangan. Nah malaikat iso maca tasbih ora selingkuh mergo ditakdir ra doyan padha. Contoh paling gampang, contoh nakalan tapi mesti bener. Teleke manusa ora jijik. Ya mergo kowe didesain irungem iku nek ora teleke manusa jajal kanggo pitik menantang. Mergo desain awali pitik ora telek menantang. Nggih to nggih. Padha kowe roh pitik iku kepengin mangan, tapi antar pitik ngono kok doyan. Mulane undang-undang pornografi iku kula lah ra setuju ana undang-undang pornografi. Tapi ora krana kula seneng pornografi mboten. Mergo menungso kalah mbek desain awale. Saiki sampean tak takoki. Wong Afrika atau Irian Jaya udahlah sampean ora gak ono grenjete. Mergo desain awal irunge sampean, selerane sampean gak jangkar. Kok ambek wong ngono kok iso lho. Dadi wong Afrika, wong Irian Jaya udah kabeh gak masalah gak sampean. Cek entek ora karokan cekak gak masalah. Nah, malah melaju to. Kowe kon rabi gratis ra mesti gel. Iku artinya apa? Misalnya kriteriane wong jenenge wong lanang, roh pupu mesti merangsang. Jare sapa? Nek roh pupune wong Irian Jaya utawa wong Afrika? Mergo desain awal irung jenis Jawa ora sambung ambek jenis paha Irian Jaya. Tapi jajal padha Jawane. Nek arah sampean merang, padha wong Irian Jaya didesain irunge sahabat ambek padha irenge. Padahal ireng kreting. Lho artine sing saiki sahabat jebule mau level kedua. Level pertama Allah piyambak sing pirsa piye oleh desain Allah nggih sarape wong Afrika iso seneng padha kritinge padha irenge. Sampean kok iso ora seneng padahal kono wis blodor. Paham nggih? Iku pentingnya ilmune pangeran. Dadi Allah sing nguasai level awal. Mulane cara ilmu filsafat sing gak karu-karuan nah, cara ilmu filsafat wonten al-aqlul awal, al-aqlus tsani iku mergo perkarane kabeh teori sing terjadi ternyata iku mau al-aqlus tsani, al-aqlus tsalits. Kali-kali tak wari ilmu kelas A, ora men ngaji klunak-klunuk swarga neraka. Kali-kali guyonan ilmiah aja lebokno ati guyonan. Tapi kan masuk akal tadi. Padha-padha blodor, wong Afrika kira tertarik. Ya padha wong Afrika ora wong Jawa meneh ora tertarik.
Wong kok cempeh kabeh. Padahal cara sampean rasa bloder wis ora karu-karuan pikiranem. Nah sampean ra wong Jawa ora bloder lah, caranan ketat wis bingunge ra karuan. Wong Afrika roh, wong bloder lah ora apa-apa. Makanya undang-undang pornografi cara diundangno tenan ya bingungno tenan. Kriteria mari birahi ku piye? Nyatane wong Jawa ora wong Afrika ya ora piye-piye. Piye-piye. Lah wong Irian Jaya utuh-utuh tenan. Dari wong Jawa celananan ambek wong Afrika udah dicul, kowe cek rawan selingkuh sing celananan apa sing blodor? Berarti sing pornografi ra bahaya, sing ora pornografi bahaya. Iku pangeran tok sing pirsa. Lan kula nate tanglet Gus cara jenengan undang-undang pornografi piye? Ya apik artine ya pancen sing apik wong nganggo klambi, tapi aja dikaitno mbek birahi, nek birahi wis selera. Lho kecuali ngene, undang-undang pornografi kita lakukan jen sing apik wong nganggo klambi. Sawangane di dhuwit kelar tuku klambi ngono ae. Daripada blodor sawangane ra kelar tuku klambi ngono ae. Karena soal birahi nafsu selera urusan. Iki mau wong Irian Jaya blodor. Ambek wong Jawa jarian celananan. Kowe tak kumpul sak omah kira-kira ora zina ambek sing ndi? Sing celana. Padahal kono sing wis porno. Mergo Allah piyambak sing roh pikirane manusa. Yo mau teleke manusa cara kowe jijik, cara pitik menantang. No pitik janggal mek sampean. Enak endi mangan pitik? Antar pitik kan ya janggal. Manusa kok iso doyan enake ning. Modho kowe janggal piye telek kok pitik tuh? Mergo desane irung beda mek sampean. Mun tak kuwatiri sampean ana pakar medis sing iso ngrubah irunge sampean terus ropo sing rasik dadi asik lha iku. Ngeri sampean. Menawa sampean pakar medis kakuati sumber pakan antek manusa genetiknya dirubah mangan tanah tertarik iso wae. Iku betapa pentingnya ngrubah asal usul gen awal. Mulane Allah bangga sekali awala khalqin maksudnya mergo kabeh sing terjadi iki karek ndelok asal usule kejadian. Pitik roh telek menantang mergo desane pitik roh telek menantang. Desane manusa roh telek desane wong Jawa rawang Afrika blodor ora tertarik. Desane wong Afrika antar Afrika tertarik. Napa ya kudu guyu, misale wong Afrika pacaran rayu-rayuan ble-blean kudu guyu dible apa ade. Cara sampean kan janggal loh. Asike ning ndi ngono. Lah padha wong Afrika sampean pacaran ora janggal. Asike ning ndi. Paham itu pentingnya ngaji. Jadi Imam Ghazali lah darani kabeh sing terjadi saiki namung level kedua, ketiga, keempat. Paham ya? Jadi cara istilah tiang-tiang sing pinter-pinter sing saiki ana iku lagi sebab apa wis akibat. Kok sampean bintung ini gitu, iku sebab apa akibat? Cara aku ada timbang sampean darani bodoh ada muni akibat. Akibat wis dhisik bapak aku ra sugih aku terus ra mondok. Dhisik kiai ku rapati ngalim akhire aku ra ngalim ada muni akibat ae. Dibang muni sebab sawangane sampean salah kan? Kula di kanca kurang ngajari ra karuan, bocah melarat nganggur. Kowe kok melarat ngasalah bapakku. Lha piye? Engko bapakku sugih aku ora malah sugih. Tangan-tangan dia bener. Lah mengko kowe kerja sugih. Aku ora kerja lah bapakku sugih-sugih. Intine salah te bapakku ora iso. Aku mau akibat, pokoke aku mau akibat. Tangan-tangan dia udah bener. Nah, nggih ora kerja lah anak Soeharto tetep sugih to. Ya mulai tapi ilmu lu buat jerok-jerok orang ngaji sing terjadi sebab akibat. Nah ngaji filsafat tuh mikirnya ngono-ngono mana tuh dora sholat dora kuapok gigi sing anak kuliah sambil sak kabeh. Malah nih agama coba takokno secara akal. Memang agama itu banyak yang masuk akal tapi menyisakan misteri. Mengenai cara sulis cara hadat alwi itu misteri ilahi. Mereka kadang ya kena dijawab tenan itu mau agama itu membawa misteri. Zaman Allah kalian malaikat mawon ketika angkat manusia jadi khalifah, malaikat ge protes atas alufia majib situfia wasfikut dima. Akhirnya bareng Allah nerangno, kemudian malaikat nanti nemuin apa subhanaka la ilma lana illa ma 'allam tana innaka antal alimul hakim. Bukan kalau terus nangis.
Wa jahiman wa adzaban aliman lan siksa sing larakno mukliman sing larakno ziyadatan hale nambahi alama ing atase perkara zikira kang disebut apa mah iman kedhe wong kadhe bakal mendustakan sapa man annabi ing kanjeng Nabi. Yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasiba mahila. Ing dalam dinane guncang. Atu zalzilu dikse guncang apa al-ardu bumi wal jibalu dan gunung. Wa kana tanawana apa al-jibalu apa gunung kasiban iku wis dadi debu. Romalan dikse debu mustami'an ingkang menggumpal. Sawise dadi debu sing menggumpal mahilan tur ingkang denjur. Maksudnya sailan ingkang leleh batas timai sause kumpule debu. Jadi debu sing menggumpal terus ditebarno angin. Bahwa tidak wa mahilan iku minha la yahilu wa aslu mahyul. Ustus silat dianggap apa to padha matu doma alal ya ing atase ya. Fanukirat maka den pindah apa doma ilal ha maring hak. Wa khudifatan tin buang apa al wawu wa wasani sakilaten kang dadi huruf mati kedua di sia dadi karena sayyidah wawu. Wa kulibat lan den genti apa batu doma kasrotan ing kasra limunasabatil ya krana jenis ya. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum. Inna saat temen ingsun Allah wa arsalna iku nugasno ingsun Allah ilaikum maring sira kabeh ya ahla Makkah ya ahla Makkah. Rasulan ing rasul. Wa ta rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syahidan hale nyekseni alaikum ngatasi sira kabeh. Di rasul sing tak utus sing sok ben nyekseni kuwe. Mane cara tiang-tiang muka syafah nganti sakniki nggih Rasulullah niku nyekseni kita sampai kiamat. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Bima kelan perkara yasduru ingkang metu apa mamingkum sing sira kabeh minal isan saking maksiat. Kama arsalna ila fir'auna rasula. Kaya oleh nugasno ingsun ila fir'auna maring fir'aun rasulan ing rasul. Wa ta rasuliku Musa alaihi salatu wassalam. Dados rasul lung jembeng teng dina kiamat ya. Niku nyekseni segala perilaku umat. Nggih. Niku namung apa piyambak sing pirsa. Sampeyan ora usah bayangno, mosok Nabi Muhammad sitok nyekseni wong miliaran di sing iman ta ora. Sak pinter-pintere sampeyan nak pinter pangeran. Ngene pentingnya ngaji Quran nggih, ngaji Quran mbek sing ngapal Quran. Kula niki sombong, kok balen. Iku pentingnya ngaji Quran mbek sing ngapal Quran. Mergo jemben niteni gampang sekali. Rasulullah mau sitok nyekseni ratusan juta umat. Tapi mudah sekali. Niteni ki sing umate ta ora iku gampang sekali. Karena Allah nyediakno perangkate. Jika atas komputer bisa nyimpen file berjuta-juta file, mereka gampang sekali. Ini wow, ya, nak sampai hafal Quran ngerti. Kan pun neten, si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Jadi titenane gampang. Enggak sing iman tentu wajahnya ono nure. Ini gue sing disebut pangeran ya matab ya wujuhu atas wadu nopo wujuh neng gone orang-orang masar ketara banget. Ndi ono sing wajah burem, ndi sing wajah putih, ya matab ya wujuh ning dina sing wajah putih, ning dina sing wajah. Dadi wong miliaran kaya apa indikasine jelas. Ya mataral mukminina wal mukminati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Jadi nak sing iman imane tenanan rai sawake nur kabeh. Nak imane pas-pasan kelip-kelip. Lah nak rai imane berat brudak. Jadi mudah sekali karena orangnya ada alamat. Ini semacam si mahum fi wujuhi min asaris sujud. Ini yaumatab yadu wujuhu watas wadun apa wujuh. Lah podo wong-wong nakal nggih ana indikasi ini sing disebut Quran ta'rifuhum bisimahum ketok kabeh. Mulane gone surat Rahman disebut yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi napa wal aqdan. Jadi wong sing dosa-dosa kok raine ketara, gambar mesum, gambar buta. Lah hal begini ini yang sekarang oleh ahli mukasafah dititeni. Mulane wali-wali ku roh, nak wali tenan, irai gendo, rai saleh roh tenan. Mergo marisi ilmu mukasafah Allah. Wong ku kena didelok kok baduke. Yene si mahum fi wujuhim min asaris. Mulane zaman cerita-cerita tentang NU zaman panjenengane Mbah Karim Nirboyo yen wonten mubalek terkenal. Diundang Nirboyo. Iku Mbak Karim nemu kiai-kiai sing wali mubalek kono kok mbok undang, bathuke ono gambare Pak Luarit. Nah, wis suatu saat tenan jebule dekne ku pro PKI to. Nah, tiang-tiang muka safah saged. Zaman panjenengane Abu Hanifah sampean delok teng Mizan Kubro. Mulane jare Imam Abu Hanifah ana wali muka safah dianggep iku wali TK. Aku dhisik tahu kecewa aja. Mergo
Imam Abu Hanifah itu wudu teng madharu Kufah nggih cara sakniki jumblang riyen nak tiang-tiang teng pinggir masjid wonten jumblang atus teng kene kajen mergi riyen nak jarang wonten kran jadi supaya lebih dari 2 kolah tiang-tiang kuno rak gawe napa jumblang mergo gak resiko najis mergo cara mazhab Syafi'i nak banyu akeh ngluwahi 2 kolah la yahmil khobasan ora iso napa najis wong nyemplung cek wong najis wong cawik kabeh dadi suci ya wonten canom wudu langsung diomongi ya Abu Hanifah tub min simai alatillah kowe iku tobat sangka ngrungokno alat lelahan sing kedua wonten tiyang wudu diomongin tub anisina kowe aja men zina wae wonten malih sing ketiga tub an uquqi walidaika kowe aja sering nglarakno wong tuamu akhire canom-nom mau jangkal ya Abu Hanifah bima ta'rifu dzalik jenengan kok pirsa coba Abu Hanifah ngerti king banyu wudu jadi ngerti misalnya dosa ngrungokno gitar paling dadi kadal apa. Tapi nak zina dadi anjing go babi wae. Lah nak nglarakno wong tuwa dadi kadang ngopo, tikus apa. Tapi beliau itu betul-betul mukasafah bahwa dawuh Nabi wudu nyeblokno dosa tahu betul. Misalnya dosa ringan ya dadi kadal. Itu banyak wali-wali yang mukasafah ndelok raine wong. Artinya nanti Rasulullah itu mudah sekali ndelok sing seneng beliau atau ndak karena mesti neng wajahnya yauman taral mu'minina wal mu'minati napa yas'anuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Sebab itu Kanjeng Nabi marahi Allahumma ij'al napa fi aini nuran wa fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran waj'ali nuran. Terus terakhir dungane Nabi diputusno waj'ali nuran. Gusti mripat kula ya non nur, ati kula ya non nur, kuping kula nggih wonten nur. Kemudian semua diriku jadikan nur.